kalih tumuli kawiwitan saking Eko Karti Budaya Bapak Klasik Reok. Reok, Topeng. Reok topeng. Ya, go. Yo, la, Sugeng rawuh dumateng para miyarsa, sugeng pinanggalingan keluarga kula, paguyuban Reok Eko Karti Budaya ingkang mapan wonten Grogol. Wus kalokong glagah indah nyoto papan ratri, glagah indah nyoto papan ageng nyenengake, tuwa enom lanang wadon padha wae, kabeh padha golek seneng ning glagah indah. Wus kalokong pantai trisik nyoto papan asri, pantai trisik nyoto papan kang nyenengake, tuwa enom lanang wadon padha wae, kabeh pantai trisik nyoto papan kang asri. Gawe bunga marang wong kang
lagi nandang susah pandang susah bisa bunga yuk ya yuk oh la oh yo suwiti ora jamu godhong meneran suwe ora ketemu pisan dadi pikiran suwe ora jamu godhong telo suwe ora ketemu meneh eko karti budaya jamu godhong meneran kowe suwe ora ketemu meneh dadi pikiran lore ulah tesoko nadya cilik buntut tesoko yen nang lirik sing kira-kira sing lirik ora rumangsa ayo nadyan amung sepele gedheku nane desa ora sepi ing wanci ratri karti budaya paring beksa dodolan bodho
sila yo iya la yo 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 lah wei la atiku rumangsa leka dene klakon catur netra lan kang pidhawa sita amung tansah dadi kurang luwih 3 taun anggone kutan sangelamun saben ing wanci bangun wis mantep ora ketong mesemawa manis aja wis mring dadi usada lara uyuh dadak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat dibadaru yo tos yo yo ya
Iya.
Iya. Was. Witing klepo Jawata ing ngarsa padha salukune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah praja ing Surakarta sekar kawit sinawe sekar melati dasar manis merati aduh Gusti sunare wangi pati geni pitong dino pitong wengi Yo. Yo. Ayo. Yo. Pitung sasi lawase kenku ngenteni mung sliramu wong payu tak anti-anti
dadi impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya daya maca lali eling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnaku terus ing ati wong kangen ngene rasane rindu-rindu wong ayu kowe tak tunggu wong kangen apa-apa tambane di rumah jangan meniru ya. Cukup dilihat saja, nggak boleh tiru-tiru di rumah ya. Kelompok muda enake kanggo rujaan leganono aku kangen nandang kasmaran balung janur kota-kotane tak tunggu tak janji wong kangen nandang ngantuk jambi wong kangen ngene rasane rindu-rindu tambane kudu ketemu kangen wong kangen apa-apa tambane rindu-rindu tambane kudu ketemu apa-apa iya padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon ya sing temen la apa to kanca ati kerep lara ra kelem rekoso budidaya pancen kabeh padha ingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata yo
Bebarengan ngamalake Pancasila trompet trompet kempung ongkong gendang riok ketipung imbal
nang loro terus rendro kadang-kadang inggal macan makan nangkap sebdane inggal Ya. Ayo. Ya. Ye. A. Ya, sekendang deh, sekendang. Ya, mohon perhatiannya monggo pengantin saribet. Mbak Elvina, Mas Dwi, monggo diaturi tidak sini. Yo, lo. Alon, yo. Mbak Elvina so Mas Dwi katuran wonten ing kalangan gasilan monggo. Desa ora sepi ing wanci ratri. Mati budaya pancen koko. Monggo lake sani budaya. Barang-barang ora wajah ngamake Pancasila. Ayo, ya. Ya, awas. Ya, ayo, ya. Desa ora sepi ing wanci ratri.
tapi kusaya adenake manung kaling tuwa lan modho ayo kanca bebarengan ngamalake Pancasila ya mas ya bocah lali keling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnaku terus ngati modong enake kanggo rujakan kanono aku kang nandang kasmaran balung janur wong ayu tak anti-anti ayo janji wong kang ngendang ngantuk jampi yo kanono aku kangenan dan kasmaran balung jantung wong ayu tak anti-anti janji wong kangen tak antuk jambi yo Unang laras
ates bisa gawe etes cape boyan awam riyang bisa ilang temu ireng tombol lara weteng sirah boyan awam bisa dadi seneng atas pulau waras bisa gawe berkat kamu Jawa pranyata dadi usoto yo awas yo alon ya yo saiki ayo gantian yo wis 30 tahun iki ora yo ayo yo tengah rono tengah yo nek mau jare wis ora nyetrum lho mau jebule yo katut yo ayo alon yo ayo Pak yo ayo Mbah yo ayo kondur Sarat kembang nyoklang nyadai ikan macan mangap megap bocah katong anglia isra was masak dagangane yang hanya tegawe kepiro ayo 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 pancen nyoto kasihate jamu Jawa kodhong kate bisa gawe etes cabe boyan awam riyang bisa ilang temu ireng tombol lara weteng sirah boyan ati susah dadi seneng atas pulau waras bisa gawe berkas satmu Jawa pranyata dadi usoto pancen nyata kasihate jamu Jawa kodhong kates bisa gawe etes cabe boyan
awamri yang bisa ilang temu ireng tombong loro weteng sirapu yang hati susah dadi seneng atas pulau waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyoto dadi usata Yo ae ya alan-alan yo go ya ayo lo ayo iya dibantu yuk ya digotong memang digotong ya digendong iya Macan mengap
gak dadi pawang pokoknya. Dong ilih salin ku mengko kok ya. Oh, kurang siji, Bu. Monggo, Bu. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Ya. Ya, Bapak Em. Ora jamu dong meneran wis suwe ora ketemu temu pisan dadi pikiran lorek ulane sapa aja dile botote sapa yen tang lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa rupat janure tuwa isen ana wetone pari Pura mring sedaya ingkang mirsani. Nanti ayo. Lo. Yo. Nah. Yo. Yo. Nah. Yo. Ayo. Yo. Yes. Ya. Ayo. Gene. Abang mana orang luntur kesing ijo malike putih bocah maneh mas orang liyur sing dibojo ora tau mulih. Iya, ayo kondur saya yo. Awas. Yo. Oh. Ya. Oh, iki arek nugalke meja barang iki. Ya, digolekke sik aja sing kuwi. Ya, alon-alon. Aja sing kuwi. Aja sing kuwi alon-alon. Yo. Yo meja sewane nek ditugelke siji yo Pak Partel tombok iki. Ya. Ngijoli. Oh, ya lah. Yo. Wah.
ditiru ya adik-adik ya. Halo. Boleh dilihat tapi jangan ditiru di rumah nggih. Ya. Ayo. Iya. Lompret kembang kembang. Kendang riang nganti pengibar. Iya. Cara kebang nyongklang nyedai geger. Macan mangap bagap-bagap. Bocah ganong anglia kiprah. Bos macak kagangane yang ranyut gawe kepiro. Ayo kanca padha beksa rawegang ngolake raga. Awas. Ayo. Iya. Olah. Aku sing dredeg e. Ki lakon apa terus? Iya. Lah. Ayo. Jagani iya. Iya. Lah. Ayo. Yos. Ya. Yo. Ya. Ayo kanca padha beksa. Ada wegang lagi raga. Katane mau sapele gedhe gunane. Desa ora Sepi ing wanci ratri Karti putaya paring beksa manunggaling tuwa lan muda. Ayo bareng bebarengan ngamalake Pancasila. Ayo. Iki ketemu bola pencak silat iki. Ayo. Maju. Ayo. Iki nek telu terus piye iki? Iya. Ayo. Iya. Sepi wanci ratri nuturake tutep beksa aja padha bebarengan. Ayo kanca bebarengan ngamalake Pancasila. Bisa gawe etes kabeh poyang awabri yang bisa ilang. Tomo ireng tombo lara weteng siramu yang ati susah dadi seneng. Atas pola waras bisa gawe berkas jamu Jawa tanyata dadi usada. Bisa dadi etes capek poyang awabri yang bisa ilang. Tomo ireng tombo lara weteng siramu yang ati susah dadi seneng. Atas pulau waras bisa gawe berkas jamu Jawa tanyata dadi usada. Iya. Caranya nyuling kaosnya lali. Ya. Ayo. Lek koder sing apik. Yo Mbak Manten, Mbak Manten.
ganti klambi. Jaluk seragam kok ya. Hei. Ya. Ayo. Arak kondur yang gue seragam sing apik. Ben padha kancane. Nah. Anggota kok ya, Senior iki. Senior ora mung anggota yo. Awas. Ayo. Yo sing kondur sing apik yo. Yo dibenek benike ta ya. Main-main karo Pak Ketua. Iya. Sloko batok ela elo sira manyang oleh payung padha tak jentit lololoba wong mati ora obah meteni bocah yen urip kole aduhe Sloko batok ela elo sira manyang oleh payung padha tak jentit lololoba wong mati ora obah meteni bocah nek urip golek duwe sajroning wana kukilanane entehe kutut jalan manyuraman bocah kutune layang bedane kepang akhiran kutut manggung podang lembang sesegaan sesahuran dedilo diduit terketek kong bisa gawe kapirane kang lagi susah atine woi ya ayo aduh pasirin kakek yo ya yuk ayo alo ya yuk ya yuk kondur sing apa yo ya kondur sing apik teko apik bali apik yo logo patok ela elo sira manyang oleh payung padha tak cantik lololoba wong mati ora obah meteni bocah yen urip golek aduhe Logo batok ela elo sira menyang oleh payung padha tak cantik lololoba wong mati ora obah nek obah meteni bocah nek urip golek duwe ayo ayo mari Sloko patok ela elo sira manyang oleh payung padha tak jentit lololoba wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip golek aduhe la
dibantu. Gotong. Alon. Sirai. Ya kasih jalan monggo. Ya gek sing telu kondur sing apik ya. Heeh. Aja nyopoti teratak sik kok bengi sing arep digone. Ya kondur sing apik ya. Ayo. Ya. Yo, lo. Alon, ya. Ya. Ayo. Kene. Yo. Ya. Oh. Yo. Ayo.
la. Oh ya. Oi. Ayo. La. Yo. Yo. Lah, ayo. Lah. Halo. Yo. Oh ya. Yo, sing apicik sing yo. Ya. Yo. Ayo bareng yo. Ayo. Yo. Oh. Sadak. Yo. La. Ayo. La. Halo. Yo kondur sing apik yo. Ayo kondur sing apik yo. Yo, lo. Ayo dibantu Mas. Oh iya, Mbak, Mas Dwi. Kelanganane iki jamu Jawa kok dibaleni ping selawe ya ora apa-apa. Iya. Lho. Iki Pak Parcel kon nganggo topeng. Oh iya. Kurang siji. Oh, Ibu. Nah. Ibu mana Ibu? Ibu Suprihatin. Heeh. Monggo Ibu. Ya monggo. Pancen nyoto kasiyate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes sapi boyang awak priyang bisa ilang. Nono pamit boleh masih kula yetete sedane mugi tinggal atok sole moho kang bisa lateni slirane Tatyana padroning ati ninggal dikong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sak remong
bocah asring kirim warta emane man benjang dikon itu ngani digawe kocewa tete jodone mugi enggal antos sune wong sing bisa ngladeni slirane Gene. Ya, monggo Bapak. Gitu. Monggo Mbak, maju ya. Yo.
Yo. Kondur sing apik ya alon-alon. Rono dalane rono. Pasukan seni catilan wiwit purwa
Cekal semanten giaran saking ingkang kanthi budaya wonten ing tiyang sonten menika kepanggih malih wonten ing mangke dalu badhe isa tese badhe kalajeng setunggal babak gedruk lan setunggal babak kreasi putri nggih mangke dalu monggo katuran tindak mriki hampir sani malih kridhanipun saking ingkang kanthi budaya monggo cekal semanten dherekaken sugeng kondur sugeng perpisahan mugi rahayu ingkang pinanggih semoga rahayu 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 salam budaya lestari budaya